Guys, tas mulai tanggapan kudanan budal kudanan mulai kudanan guys. Nah, iki mang mari di kayak wedake Mbak Dara Riri sampai saiki kurang luntur apik guys. Si di mang. Hujan. Donat. Iki sele ya, Pak? Iki apa? Loh. Donat. Luwe guys. Mau makan aja habis ini. Iki koperku kudanan guys. Iki golek dibuka belain. Asik guys. Bajunya ini tadi aku pakai perform guys. Kita tiga Mbak Dara ini. Terima kasih Mbak Dara. Cushion. Oke. Bending jero plastik ya. Soalnya kayak tanggapan maneh. Yo guys. Ngono. Emang acaranya gathering guys. Ora kok nge-vlog wis sepurane yo. Wis kok nge-vlog guys. Udan. Budal kudanan mulai kudanan. Wis. Ya wis guys. Habis ini kita lanjut ya. Oke. Oke guys, kita review dulu mari donat. Enak donat iki sing mantu gelanku. Enak. Mantap. Nasi. Monggo madang. Oke. Kok healing. Kilo guys, lo kilo lumpia. Enak pernah. Dan Pak Mini ku. Monggo sarapan riyen, Pak. Punar micet lah ini niki. Mboten matun. Oh, matun. Nggih. Iki sakniki ditamel manung hidup mawon. Roti. Oh, cek enten anu penggaweane ten Tegil. Nggih, penggaweane kathah kasihan ngoten iki. Nggih. Mboten salah diyani. Oh. Nggih, Pak. Pun suwun, Mas. Nggih, matur sami-sami. Mboten pinarak riyen.